rolas babakan mau ya kuwi siji yang singkat itu waktu, angka loro yang menipu itu dunia, angka telu yang dekat itu kematian, angka papat yang besar itu hawa nafsu, angka 5 yang sulit itu ikhlas, angka 6 yang mudah itu perbuatan dosa, angka 7 yang susah itu ngelakoni sabar, angka 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala, angka 9 yang tajam itu lidah, angka 10 yang berharga itu iman, angka 11 yang menentramkan hati itu berzikir, lan sing pungkasan angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat. Niku pun sing penting ditekenke ngibadahe 5 wektu aja nganti lali. Saya apik yen jam 1 bengi nindakke salat tahajud insyaallah tentrem sak kulawargane. Contone kaya masyarakat Ngadipura kene ya, Truk. Maringi ayem tentrem, paringi rejeki sing lumintu, leres Mas Gareng. Ana piwulang maneh, wong urip aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen gur nuruti karep, jagat ya arep diemperi. Mula urip niku sak derma nglampahi nganti tepekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengkuwerdi hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan Yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya Yang Kuasa yang mengerti mana yang baik dan buruk. Ana tembung becik ketitik, ala ketara ngono kae. Kuwi kabeh ya dilakoni awake dhewe ya, Truk. Bener, Gong. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Maknane piye lho? Maknane piye, Kang? Ingkang mengerti jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka 2 jangan mudah menyesal, angka 3 jangan mudah terkejut, angka 4 jangan mudah manja, lan angka 5 jangan mengambil yang bukan haknya. Insyaallah nyambut gawe ning ngendi wae seneng, ora getapan, ora disirik karo wong. Aja elek-eleke wong iki yen nyolong kok. Nek wis nyolong iki wis. Ya, sitiong ora apa-apa yen rezekine dhewe. Apa meneh nglakoni metro gareng Bagong kaya ngene iki Mas Gareng. Piye le? Piye, Kang? Ndalangi lak walah. Abot sanggane. Ndalangi iso swara kung kaya Mbah Dianom, sabet trampil kaya swargi Mbah De mantep, sing angeli payune. Ya ta? Lah nek kuwi nasib kuwi. Ya wis bakune saiki seneng-seneng menyelam sambil minum air. Ya, terakhir ya. Dek niken jemeneng. Ya. Berdiri. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentur-sentur toh? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Lanjut. Nanti bojo Akbar. Durung. Lanjut. Aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi kok ngembengok kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih.
Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Haha. Cinta bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Ya. Thank you. Makasih ya. Ya. Ketemu next time. Ya, Oke? bye. Iya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa bareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Ya. Wah, iso jelundrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh ya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mingga miki nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Lah ya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jaluk request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman kok gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpenaneh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenaneh luar biasa. Salim dulu. Wis, kalih dilaki wi. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang delokan tugel gulumu. Iya. Elek ya. Tatoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit ae rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi, Ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki Pak Dalang Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe neh. Dalang kok duduk wayangnya. Loh, iki ngono aku lho, Mas. Lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, terus ki hilse ngene iki arep gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jenjet ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku wae ngawur ae. Ya wis cium sik. Kok iso wayange luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Enggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok. Tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Lho, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Ikut. Pudak. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut moga.
Ikut. Ruwangsaku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono kok gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Dipangku. Ya wis dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Heeh. Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik njajal ndalang ngene kene, Dik. Hah? Dalang to? Heeh. Nek trimo dalang ya kecil to, bar gitu. Abare kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak iya, dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik sing lho. Sing ngendi? Songo sing isi bae Kang. Lho. Hah? Sulukono ku lho slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang lho. Oh, duduk sini to. Ojo. Sini loh, sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganasnya loh. Ah, situ madep sana no. Anu to, Bapak ingin to. madep sana. Oh, siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para kang pratala lindu ping 7 sahari umatang jalan idi pati hambantusi sirna larut terus pene Mas Apik nana-nanamu. Nano. Ya Sal ya, ki engko sampean dan nyapa tuh tidak nyedit-nyedit barangnya. Lah ini lho ben Oh, iya. cecek. Aku tak ngendang, Heeh. ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni, Hah? nek wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahasa apa wis sembarang. Oke. Iya. Heeh. Kok iku oh iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih. Oh, iya. Sik tak noto. Iya. Ora. Sujar. Daduk yang piro ae kowe. Heeh. Ada lampu yang jadi saksi ya. Iya. Iki nglunggui bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh. Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Ya ngono. Anu sinden wong wedoke nek ngeprake malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, dok. Terokno aku, dok, terokno. Terokno aku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Ya bar ndang. Sik, jajal dodok ngene iringane wis metu Ya. wayang loro, nek wis mandek omong-omongan sembarang wis bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono tak kene susu lho ki engko mike. Wah, jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki.
Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar jaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmene ya. Anu ki HP ku anak sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Iya. Dok. Guys. Ngapa? Anu ki media ki lho, sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog ki lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus ngono apa ya enek wong tanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis maca dalang kok kukur-kukur lakang. Omong-omongan aja. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wadah, bune ada. Ya apik terus. Kalem Pak nih. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus cium dulu. Aku nih jane pengen ngono wih mong aku. Terus bahas apa? Di luar panggung bahasanya nyejel apa bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah ya kopine digrogoti Mas. Tak siapne manse ya Pakne cium dulu. Mah, wes ya. Wes, terus mangane teko teng. Nah, terus. Kuwi makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mike cilik ya. Mike cilik. Iki Pakne makme. Oh iya Bune. Heeh. Iki petot jane yo ngalah. Wah, didulang no, didulang. Ya ampun. Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun.
Kurui aku jane salemu ning enek vitamine lho Bune. Ngono. sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya kuwi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane enek masalah wong loro ki umpamane enek masalah tukaran umpamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu umpamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku kira kene mbok apusi lho Pakne kowe iki ben-bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya aku Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora Bune, ora. Sik to tak jelasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Udah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to Mas? Loh. Wes wayange ya wes. Benak cek tok mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC mau manggil, bareng dicet centang loro jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wes peserta festival selesai. Wes, kare ngenteni pengumuman. Wes. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepatno. Kok iso nesu tenan lho, wong tak kon dalang kok. Jare kisah nyata. Loh. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis. Remuk. Munggah nih Pak Lurah ya. Pak Lurahnya namanya Pak Eko. Duduk sini ya. Iya Pak Eko. Iya. Sepatane gundul-gundul pacul. Oh iya. Pak Eko gundul-gundul dong. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Terima kasih. Terima kasih Pak. Sudah Pak. Sudah Pak. Oke. Ki modelnya kayak anak royokan sangu ning wong tuane lho. Pak, Pak, janji adalah hutang, Pak. Janji adalah hutang. Ngono. Nggih. Nggih, pundi, Pak? Kita berdua sudah nyanyi loh, Pak. Iya, dengan Pak. susah payah loh kita mengeluarkan energi yang keringatku lho Pak, keringatku ya ampun, keringatku lho Pak, ya ampun. apalagi ini tenaga suaraku loh, Pak, yang sangat Untuk sikilmu ngideki aku. Iya, iya. Sik lah ya kok malah kaya Tom Jerry to. Monggo Pak, sampun katur lintang asmara, matur nuwun. Ya. Selendang biru, nggih. Selendang biru kae lho. Nggih. Pun nggih niki kula. Sampun. Niki ya, siji-siji. Bisa naik lek kula niku. Nggih, nggih. Jenengan pun Soalnya tidak boleh mendua. oh iya, betul niku, nggih. Terus pun sampun nggih. Nggih. Selendang biru. Alus. Oh nggih. Lah iki lho, enduk iki lho, Nduk. Sangune ndi? Nah. Letak ana sangune. Nah. Ani ye. Maju aku tak mundur. Kuwi lho mergo mundur entuk dhuwit. Alah napa to, Pak? Mboten, Pak. Mboten tak to, Pak. Pak. Ndak sida. Alah kok suwimen to. Rumah Ndang to. Oke lho, nangis lho Pak, nangis lho, nangis aja lho. Nangis Nduk. Enggak mau. Sik to arep disangoni mbek Pak Lurah lho. Nah. Monggo Pak Lurah ganteng nggih. Matur sembah nuwun Pak, terima kasih. Terima kasih ya. Matur sembah nuwun. Nggih.
Niki selendang nggih, selendang biru diaturin sakniki napa mengke, Dik? Apa? Selendang biru sakniki. Sekarang aja Oke, nanti setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki, heeh. Lha niki Dik mic-mu. Oh iya, iki Mas mikmu.